Ditinggal. Pripun, Bu? Oh, niki Joko. Joko lho, Mbak. Miku ra tekan, aku entuk Pak Lurah. Entuk Joko gede aku. Pak Lurah siji. Ning ayahe kabeh Pak Lurah. Nggih. Pripun badhe duet, Mas? Monggo. Heh. Niki tuwek-tuwek ya jek enak tandane. Iki tuwek-tuwek enak. Jek, ayo ke kono. Oh, ijek no, Mas. Jek kenyal. Nggih. Monggo. Ayo. Apa pancene wis ditulis? Yo! Kepiyen apa saiki ne apa? Sliramu saleh laku. Kepiyen tresno saiki dadi
Iya. Rezeki janda rapati soleh. Awake dhewe Iya. tok ya. Iya, Ora iya, tok toh. aku ya arti. Ayo rento. Nek Matur kanene nuwun nggih Kang Mes. kene pramanto suwun. Muga-muga Nggih. rezekine lancar ya. Amin. Iki awalan. Iki lagi awal lho. Awal. Ora entok. Epek. Sek, hanya dari Lah, Mang, ora wong. Lanjut, apakah detrasperio malah dadi penyakit nggih, Pak? Andane. Lanjut nggih, Pak. Masukin. Sindene. Tak suwun marang siramu.